ampuh tenan manjen. Pring kuring. Saya mau tamatnya. Berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong bawa saya. Ayo yo, hey, dongeng yo, hey, asoy, sayang apa yang bisa
Juli, maju dong. Terus nanti neko ninggal lagi aku suwo ngajerut neko repu neno rano seliramu Mbak Yuli sumiri angin tancap dudut kebu rasa Terima kasih.
aku nangis kalongso ninggal kowe madone wong wadon liyo. Lila aku kudu lila, lila kowe dirabut wong liyo. Senajan uripmu wis mulya, mbok yo eling atiku matur sembah nuwun. Semono bibit pian disengko tresno aku nganti salawase. Apa kowe ra kelingan janji pengin urip bebarengan. Ini aku nyurung dong kok. Sing iki. Wah, bojone Mbak Iyo, Mbak Dulu. Wah. Pali wong wis tuwa. Oh, juragane. Juragane kendang yo, jagong kok. Iki keterangane iki. Yo njuk saweran yo. Iki tantane lho yo. Yo. Sak metune. Njuk saweran yo. Cinta kese. Langsungnya apa? Ora mesake anakku ning kelip ta yo yo. Yo, saweran ta. Delikan. Yo, saweran yo. Iya, iya, cocok. Lah yo yo ora mesake ta yo yo. Anakmu ndak nyelaku tak. Alah galo ning pondokan yo yo. Alah ndelalah yo pas pilek dilewer wae kok. Yo. Galo ning pondokan. Alah. Dipangan ke sontek sore golek kok. Yo. Ndang to yo yo. Aja gawe isin aku to yo wis kadung nembung kok ora dilongke. Basuki men, sampean Mbah. Penjintake sik ngono lho sik makem. Tekan ngendi Mbak? Kek keri dhewe. Gelang kalung dadi saksi. Muga sliramu ra bakal mlenjani. Mong sliramu sing tak pikir-pikir. Ayo ya. Iki Pak. Dijeng sampean Pak. Jeng katen. Iya.
sayang. Mepet mepet mitirem gunengku nyitiri ora krasa esok awan nganti bengi. Mepet neman yen nganti liokang nyayang. Bapak selamat juragan pulang saking bulon harapnya kalah tiga jiwa kang liang ya nasi pocang antutut hati keberanat nerang mendok hati kesan saya datrat tak serenan bison pika urutan Pak Desu kengge linci uco
tambahan, tambah gayem mas. Sampai
serasani senadyan tilas tak anteni randani sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nalongso rasane ngati yen aku kelakon melu duweni. Kulite ijo sing tiga kasus wis duwe bojo ada gula ada semut turu merondo aja direbut kasuwis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja tirapu yeah.
buta kok rapal iki padake ngene MC Miami. Landang dang dang. MC larang kok yane bayaran 700 jare. Kowe ketake ra pati semangat ngono. Ya ora semangat. Ketake ada apa? Kok ada apa piye to? Ada apa dengan cinta? Ya dang masuke. Heh? Masukno. Ga isin kok wong kok. Ndang to, Mas? Wis anu wae, WA-mu lebokno WA aku wae. Heeh, engko tak lebokke rada wengen. Iki apa lura? Penak WA-mu lebokke WA aku. Ayo. Gusti paringa maragi kesangku jaman. Lah kok mbak rono genti? Lah ya mulai duduhno. Kok apa kewo ngono jane ning kene iki? Heh. Asline wis isin-isinan ngopo isin? Lah mbok ket mau ngono kuwi. Ayo nunggu wektu ta, Dik. Rumangsamu kok kuwi iki. Ayo ya ndang ngene ya. Wong iki ya nganggo wektu. Ayo wis ndang buktikan. Sing ngersakemu sapa? Sing ngersake mbok. Pak Kasiman. Pak Kasiman to. Pak Kasiman enek ora. Jeneng sapa? Sing ngersake iki ora Mas Kasime. Sapa? Lah sapa mau? Pak Guru. Pak Guru. Lah lagune mau ora dikai. Lho iki. Oh iki to. Pak Bayan, Mas Bayan. Pak Bayan. Oh. Pak Bayan sok arep ngiras moden barang kok. Oh, dadi moden calon lurah. Nggih kula dongaaken njing men dadi lurah. Iki kaya jabat sementara ulu-ulu kok. Ulu-ulu. Eh Mas, aja gak isin aku Mas. Halo, aku wis nang kene aku salah isin aku. Lho, gledet iki ngene iki. Pekok murajamak kowe yo. Pekok ndase iki ae. Lah nek aku terus aku blasukan rono iki. Ya iya, wengki MC ora kebegeget ning kono. Yo, ora ketang 50 ya metu to bareng aku rene. Ngono kuwi carane wong gledet. Mula kok mlarat wae. Heeh. Iki sapa? Piye, Mas? Sok rene lho ora dijak kok. Pengen tambah ora? Endi? Rono. Sendi. Kayak arek trambul kanca-kanca kae lho. Nang lebokno sik, engko tambah lagi. Lho. Rene sik. Rene yo. Wong wong blangkemen lho yo linggih. Iki to. Lah kono yo akeh men nang mburi ya. Lah kae wong delok campur sari kok greneng kene piye? Halo Mas. Wah, nang ngisor Mas.
Ayo mudun. Kae masih abi ae karana no. Ayo karo kowe lah sandalku dhuwur lho Mas. Kae penggemare Mbak Yumu. Wah. Sik Mas, ning ngapa sabar? Sik Mas, ning kamar mandi sik. Hey. Ora usah syuting. Lho, juragan dene Ponorogo ya tekan kene. Kene. Iki ora umum nang kene iki. Seiki. Iki Mas Yadi juragan iwak sane. Mas Yadi. Penggemare Mbak Yumu. Heeh. Lunggomu kene wae. Oh, mboten lali. Aja ga isin aku, Mas. Gak lali lho, Mas. Ora. Iki? Mas. Iki juragan Dele. Juragan Ponorogo. Oh, Ponorogo. Iki wis salaman-salamane. Rene direwangi adol kijing kok. Apa adol kijing? Ya. Iki? Anu, Mas. Mas apa kae? Ala omae kunu kuwi. Kunu kuwi. Omae kunu kuwi, Dek. Kunu kuwi sapa jenenge? Mantune wong kunu kuwi lho. Nah, adine Mas Wiranto, juragane. Nah, yo kene-kene-kene direwangi teko kene kok. Nah, jenengan kok nggih kundur to, Pak Haji? Nah, kabeh salaman, we juragane salaman. Lah kendang tiklungke rasa ndadak. Minal Aidin. Kene, Pak. Kurang iki. We, Pak. Yo sik iki mau yo urung. Lah sampean ki arep mantu kok malah piye? Ayo ndak ceket. Oh yo ngantuk mumpung ben ora ngantuk. Mas, njaluk teteke Retno, Mas. Pak, Mas Kasimin iki sing iki. Oh, sik kuwi. Ora lah mau yo urung ngene lho, Mas. Heeh. Iki nek rong diwae aku yo ora ngaleh nek ngene iki. Gubuk asmara. Ndang Mas kono. Yo keterangane sik. Nyang-nyangan dhewe lho, Mas, rembuk kono kono. Keterangane sik iki. Lah. Niki wae tetek ngretno iki. Gubuk asmara. Kok aja ngaleh sik aku munggah ra iso. Nggih, mang junjung nggih. Mas nuwun sewu jenengan rak njeng tak dikira damel gawe to, Mas. Ijing mireng oke. Niki wae dereng nempon. Aja gawe isin rekasan yen ya dhewe meneh. Uripku saiki jadelak-delak kowe penak saiki sedako wis diokehi. Yo. Nah, ngono, longke dhewe karo juragane kono. Iki engko kembangku dadine duet ya Mas, sirahku ya Mas. Matur nuwun salaman. Matur suwun nggih, Pak. Nah. Mas, alamate ambung. Tangi lo sik ya Mas. Kowe rak kelingan jaman jek jaring biyen blek banyu to. Wah. Iki sik urung sik ndi iki nggih? Alah setok duit kok Mas Yusman. Santai nggih. Niki napa? Tembang kangen nggih. Yo kene. Matur nuwun lho Bos ya kabeh wae. Nggih matur suwun nggih Pak, kula tak bali riyen. Engko bali neh. Ngene. Iki sik diaturke apa Mas? Tetes sing tresno sik. Kowe ora mancing sithik-sithik. Ora nek kowe mancing sithik-sithik. Iki urung iki. Jenengan tereng lho. Halah wong wis teko kene kok. Oh iya wis kene. Hm? Oh. Nek iki percaya, Dik. Percaya. Oh, percaya, Mas. Jiro lu iki percaya. Tetek ngretno sik, Mas. Lah. Tetek sing tresno kok tetek sing tresno lho. Oh nggih, kula dongakaken sing nyawer nggih. Sempulo rezekine, panjang umure. Amin. Amin. Dik. Hah? Piye? Nek ngomong bab perkara judul lagu sing cetha. Lah mau njaluke tetek ngretno iki? Tetek sing tresno kok tetek. Oh wis ganti to, Mas. Oh wis ganti. Lah nek kuwi tresno ra ya? Entekno. Entek, Mas. Tetek sing tresno, Mas. Iya, Mas. Ya. Iki ditentekke sik. Hah? Iki ditentekke sik. Apa? Iki rung entek to? Lho Gusti. Kowe kuwi bagianmu kok padune ra apal. Aku ya gak apal lho, Mas. Iya. Ndang ker. Kowe iki nyuwani-nyuwani wae kok. Ayo. Apa pancen wis nasibku? Ayo, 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 nyokak, ayo.
ngewake nyanyi. Ngewake kok nyanyi. Wong giling terus kat mau mangan terus. Ngewake nyanyi kok. Lah kan ngopo? Nek tiba rekoso sambat penak meneng. Oh iya genah. Penak gur guruguh tok kowe. Tresno iki ora tentu. Pimpinan tuh kan duwe Pak. Duwe Pak. Lah yong. Lah Pak endi? Ngetok ya ora mbah. Lah mau enek iki. Mbah aku dhewe ora mudeng. Sibuk ya. Iki mau pamurutane tetes sing tresno tembang kangen gubuk kasmara kicing ngiring Mas. Lah ya. Ngene. Piye? Ya paling gak iki gak gawe sak gak gawe iki ya matu sing kawugan to sing kagungan campur sari. Gen kenal gen tepung sliramu. Ana golekana. Iya bosnya teko Mas, bosnya iwak Mas, sekali lo Mas, ngerimnyangnya lo Mas. Ndek menar tak dudut siji kaya ra etuk. Iki lo. Mbak Yune iki ya ora apik gak. Iki lo, iki lo, iki lo, iki lo. Iki Mbah Sange. Seneng Mbak iki ngejaro ya lagi ini seneng aja. Mbak Dwi iki piye iki? Nyeluk lagu apa iki Mbak Dwi iki? Iki aku rumbok pitra nih, iki nang aku pola ali jane. Piye jane iki? Noh, aku kancane lagi ra nek kancane lo. Titipke nggih anakku. Aja kae iki. Tuman malan. Anakku rung mbok pitrai. Heeh, pokoke sak metune tak enteni. Timbangane keke cakku mbok. Timbangane isen lho, Mbak. Timbangane isen lho, Mbak. Jokai. Oh, lagi kangen karo bojone njaluk lagu ke Taman Asmara. Jokai, kene ra isen karo masmu lho, masmu nang kene. Didudutke meneng, oh. Jokai. Cah loro lho, Mbak. Jokai iki. Mbak Sangen buatan, oh nggih. Jokai, nara rongatus. Iki nggih dibacet ke orang lagu nih. Wah, Mbak Yune bareng dikai terus salaman karo moro tuwo. Iki aku mau sing ngajani ya iki kok. Iki lah, iki dintek ke orang. Iki judulnya lagunya apa? Titip Tresno. Oh, Titip Tresno. Mas Kasiminmu ngersake? Pak Haji Yatno Kijing Miring. Kijing Miring, Gubuk Kasmoro. Tembang Kangen, Mas Kangen. Yadi. Terus Gubuk Kasmoro, Mas Kasimin. Yo. Yo. Bablas kisah nih Mas, terus bablas kan. Ini jenis orang tak tau. Yo.
Yo, entake. Pamuji kemarang kowe. Bajing loncat. Eh? Bajing loncat. Bayar piro? 150. Kurang toh. Gak dikene 200 ya, Mas? Wes, wes. Wes, yo ora wes. Wes, mesake cayane pucet men keta yo. Nek kono dirampungi saiki kono. Nek kurang njaluk Mas e. Sik ndi? Ae klambi putih lho. Endi, endi, endi? Mas Priadi. Iki? Heeh. Heeh, Mas Priadi. Kuwi juragan bae juragan. Ah, juragan salaman sik. Kuwi nyar mulai to pesenan teng iri. Asing nambahi, Mas. Ayo metu, aja gak isin keluarga. Mungkin kalau gak dihanu, gak dunyonya sakir. Ah. Orang, neng baik kak itu jari nginyangan di Sumatera. Atas lainnya. Wedus. Wedus sih mas. Jari sakir kayak wedus. Mas Priyati ngerasake? Wedus. Ah, Mas Bibit? Si Iyan dia. Mbak Cisan. Cisan. Sekilang Mas Cisan Bibit. Cisan yang lain. Seneng aku nek ngene iki. Lah engko bengi luwe lapen nek iki. Tak andi ngono ta? Oh. Oh, engko kabeh tak cedhaki. Dadi tenan kae. Sik. Ngowe anggere seminggu werfin dadi, Dik. Heeh, dadi apa, Mas? Ah, dadi omongan. Ora, lha kok HP. Anu apa jiblok iki? Oh, aku ya gumun kok. Terus nge, Mas, tapi guno. Sangan nyanyi itu melu cah iki. Jenglengke mboten. Jenglengke. Iki ya, Mas. Oh, ora wani nak aku. Oh, gak wani. Ora wani. Lah iki, Mas. Kuwi. Heeh. Ha, sojo, Dek. Eh, ora enakno ya. Iki yo gak ketok ya. Nandure garing kok. Lanjut masuk. Catatan. Ndang, suwe-suwe. Catatan sajrone ati datang urung kaya merati. Owe owe yo om, owe owe yo om. Om kowe dadi garwa dibablaske
jagan kijing. Ya, terima kasih.
Cheers.